Tausiah ingkang salajengipun inggih menika ingkang badhe dipun aturaken Al Mukarrom Mamuripmu Murabbi Ruhina Haji Gus Fadlan. Kepada beliau kaula sumangaaken sallu ala Nabi Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alladhi ja'alana min ummatil marhumah wahadana ila tariqatin nahdiyah tariqati ahli sunnah wal jamaah wassalatu wassalamu ala nabi hadihil ummah Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sahibi syafa'ah wa ala alihi wa ahli baitihi wa ashabihi وَمَنْ تَبِعَهُمْ بِإِحْسَانٍ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ أَمَّا بَعْدُ حَضْرَةَ الْمُحْتَرَمِينَ بَرَ عَلِيمٍ بَرَ كِيَيِّ بَرَ أَسَاتِيدُ وَلَا أَسَاتِيدَهِ Adik kula Haji Saikhu, adik kula Haji Yakut Nafis, Bapak Kepala Desa, Ngadi Mulyo Sukorejo lan ugi masyarakat ngulaan ingkang kula hormati mboten sanes adik kula Agus Sulis ingkang purun rawuh muga-muga saben-saben turdah isa rawuh terus. Dumateng jamaah setia burdah ingkang saking nongko jajar, saking krai, saking puti balik jalinan terima alhamdulillah ingkang sami rawuh muga-muga sedaya kula kalih panjenengan sedaya termasuk bener-bener sebagai pecinta-pecinta Nabi dicintai Kanjeng Nabi amin Allahumma. Hadirin wal hadirat rahimana wa rahimakumullah. Bosen selawat tabatan bu? Bu, bosen solawat napa badan? Badan bosen pak ye? Mungkin solawat walih kali kula ye? Ye, ojo sampai bosen solawat kula kali panjenengan sedaya. Dawuh Kanjeng Nabi, kalau ingin ane wonten gening singon ingkang dereaken bolo-bolo ingkang sami rawuh solawat dateng Kanjeng Nabi. Niki ping sedoso mawon saben dino panjenengan sedoyo besok nak ngewot ana nggih wot Shiratal Mustaqim dituntun sinten bu? Lho lali dituntun sinten pak? Malaikat Jibril dituntun jenengan ya sapa yang mau dituntun jenengan dituntun malaikat Jibril besok nak ke dino kiamat diinumi sinten bu? Aduh lali kabeh. Besok nak ke dino kiamat sing gelem maca selawat saben dino ping 10 diminumi malaikat Mikail diminumi napa? Telaga saking telagane Kanjeng Nabi amin Allahumma. Sing gelem maca selawat ping 10 saben dino malaikat Israfil sujud njalukno sepuro mboten diangkat sirai kalih malaikat Israfil kejawi dosane wong sing maca selawat ping sedoso sampun disepuro kalih Gusti Allah amin Allahumma. Malaikat Israel dawe wong sing gelem maca selawat ping 10 saben dina besok nak dijabut nyawane malaikat Israel jabut nyawa kula panjenengan sedaya sing ahli maca selawat ping 10 saben dina dijabut kaya dene jabut ruhe para nabi amin Allahumma.
iki ana hadis maneh dawuh kanjeng Nabi man sallallahu alaihi asron idza asbaha wa asron idza amsa aminahullahu taala minal fazail akbari yaumal qiyamah. Sing sapa wonge gelem istiqomah esuk maca selawat ping 10, sore maca selawat ping 10, besok dislametno saking pekewuhne dina kiamat. Amin Allahumma. Teng dina kiamat iku ewoh Bu nggih. Teng dina kiamat iku rekoso Pak nggih. Ora panik enggak? Ana sing jawab piye? Mangan kabeh kirane. Teng dinten kiamat iku rekoso napa mboten? Jare ana sing ngene, "Halo, dene dhewe durung tau roh iki ngomong." Teng dinten kiamat niku pekewuhne luar biasa. Pekewuhne menghadapi hisab, pekewuhne menghadapi shiratal mustaqim. Oleh kepingin nyang swarga niku repot, mboten cok wong gampang. Nak kados kula kalih jenengan sedaya ngeten isih akeh dosane, isih akeh salahe, isih angel menghadapi pekewuhne dina kiamat. Tapi nak gelem maca selawat esok 10, sore 10, jari ini kanjeng Nabi dibebasno saking pekewuhne dina kiamat. Insya Allah dilindungi Gusti Allah, insya Allah ditulungi Rasulullah. Krono istiqomah maca selawat ping 10 esok, ping 10 sore. Amin Allahumma. Ampun bosen maca selawat ye. Selawat balik ye. Ayo selawatan deh. Ayo aja turu. Ya Rasulullah. Sik. Apa selawatnya? Sing gampang mawon iki sing gampang. Sholli wa sallim ta tadi. Ya sholli wa sallim ta wae. Sholli wa sallim ta. Monggo saya. Alahmada salli Alahmada wal ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashab biman qad wahada wal ali wal ashab bima qad wahada sedulur kula para jamaah ngatep Pak sairane wis gak usah terbangan aja bosen-bosen melu selawat durda mandar muka sedaya diparingi isti supaya uripe tansah angsal barokah sholli wa sallim daiman ala mada sholli wa sallim kaum muslimin wal muslimat aja besen besen gone maca
Salawat supaya kita besok ing dina kiamat Gusti Kanjeng Nabi kersa paring syafaat Salli wa sallim ta iman ala mada Salli wa sallim ta Alhamdulillah. Moga-moga sholawat ingkang tansah kita waos leres-leres dadosaken sebab kula panjenengan sedaya benjang angsal syafaate Kanjeng Nabi. Nggih. Napa sih kula kalih panjenengan sik butuh syafaate Kanjeng Nabi? Isih butuhno pitulungane Kanjeng Nabi. Kadang-kadang wonten sing ngaten, sembahyang wis dilakoni, poso dilakoni, zakat ditokno, haji wis gelem, la apa ora usah syafaat gak perlu. Besok nggih dina kiamat iku ya wis amale dhewe-dhewe. Wonten tiyang muni ngoten nderek. Ana wong Islam muni ngoten. Nggih ngapunten. Nak kula kalih panjenengan sedaya ngandalno salate, aku tak takon, bolo-bolo sing rawuh niki jamaah niki, kira-kira sampean nak salat mben saged khusuk ta dereng? Kok jujur temen sampean. Nah kula terus terang, kula jujur, kula niki kate sembahyang khusuk, tak khusuk-khusukno mulai takbiratul ihram Allah baru wis tak khusuk-khusukno temen wis tau sano pahawan donga bareng. Rabbi a'udzubika min hamazatis syayatini wa a'udzubika rabbi ayahdurun. Niku tujuane donga supaya sembahyang khusuk. Isih gak iso khusuk niki kula. Insyaallah sampean tambah nemen. Ngaku ya. Lho niki lho masae, masalahe kula kale pengen saya sembahyang sik durung iso khusuk kate gak butuh syafaat Kanjeng Nabi. Ngapunten nderek. Kula panjenengan sedaya niki, luwih-luwih ibu-ibu, ngapunten sembahyang asar. Bu, pas sampean sembahyang asar, terus isuk mang sampean ngepe umbah-umbahan. Nggih, buritan. Nggih, pinggir griya. Terus sampean salat asar. Arep salat asar sik mboten wonten gerimis. Pas salat ana gerimis. Terus pakaiane sampean dereng dientasi. Ngoten iku kira-kira eling ta mboten? Eling. Jujur-jujur mengene iki. Eling nggih. Ngono kate njaluk swarga. Nggih. Masyaallah, kula niku atas undangan pengajian teng daerah Mojorejo. Teng daerah Mojorejo, Pak. Saestu niki. Daerah Mojorejo niku pun gempol. Kula berangkat mantun dhuhur jam 2. Acarae mari asar. Mantun ngoten kula wangsul pun kesurupan. Maksudnya kesurupan niku wis kewengen. Lah kula ketepaan wedal niku wonten niki lho wonten kecelakaan teng Singon, mboten saged mboten mobil, kula mboten sepeda. Bareng kula mboten sepeda izin kula mboten. Tutuk gune saking musola niku pas ana maghrib wis aku tak sembayang kene wae. Kula badhe teng kene musola sepeda kula jagangaken pas grimis rintik-rintik dadaan kula nyuwun sewu surup-surup dadaan ana memedi. Bu. Semarap memedi sampean. Tau diwedeni. Mboten. Kepengin. Sepeda kula jagangaken dadaan kula ketok ana memedi pocong menek genteng. Lho, ya ini kok ana pocong menek genteng iki kurang ajar. Aku titik wedeni. Wong aku iki kancane kate diwedeni. Gak kira kate wedi kon aku, tak kira pocong. Bareng kula cedhiki, kula cedhiki. Kula mboten ngado, mboten mlayu, mboten tambah tak cedhiki. Bareng si pocong niku wong kula cedhiki, dadak pocong ngomong. Lah iya, wong ana wong sembayang. Karak durung dientas kok gak ana sing ngentas. Gletek
tiyang niki wau tibake iku Bu wong wedok gawe rukuh arep salat eling karake leren ngentas karat. Lu salat model kaya ngono kate njaluk swarga riko. Nggih. Lu niki lho sebabe kula kalih panjenengan sedaya isih butuh syafaate Kanjeng. Kanjeng Nabi muga-muga panjenengan sedaya ingkang sami rawuh niki lungguh teng majelis niki termasuk jari Kanjeng Nabi dawuh idza ra'aitum bima idza marartum bi riyadil jannah farta'u idza marartum nalikane liwat sapa sira kabeh bi riyadil jannah kepethuk karo taman swarga farta'u mampiro. Nggih nyuwun sewu jenengan niki wis saking griya sengaja boten mampir nggih. Sengaja ngeniki nggih. Maksude akhire sahabat takon, ya Rasulullah, Mariyadul Jannah Kanjeng Nabi, napa wonten taman swarga teng donya niku? Akhire Kanjeng Nabi dawuh, sing dimaksud taman swarga nek donya yaiku hilakul dzikri au majlisul ilmi. Yo iku panggonan dikir utawa panggonan ngaji. Luweh-luweh dalu niki yo ana dzikire, ana selawate, ana ngajine. Lho niki lho para hadirin termasuk riyadul jannah fit dunia. Taman swarga nek donya nggih niki. Dadi lapangan sampean iki Pak iki. Lho niki iso dadi taman swarga nak gawe dzikir. Apa maneh benjing damel dikrul gafilin wali oh taman swarga tok niki mangke. Lho sing sapa wonge seneng lungguh ning taman swarga donya besok bakal dilungguhaken kali Gusti Allah ana ning taman swarga akhirat. Muga-muga panjenengan sedaya ingkang sami rawuh niki termasuk wong sing bakal dipun lenggahaken Gusti Allah teng taman swarga akhirat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Mula aja bosen ngaji Pak nggih. Aja bosen ngaji Pak nggih. Aja bosen-bosen gone padha ngaji. Ngaji maring ustad lan para kiai. Sebab ngaji iku gawe sangone sowan maring Allah Zat kang Maha Suci. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Wal ali wal ashab iman qad wahada. Alhamdulillah. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang kula mulyakaken pramila dalu niki dalam acara burdah ingkang dipun pimpin dateng yoga kula Muhammad Miftahul Atiq. Lho ana sing rasa-rasan, iki anake ta. Kok gantengan anake ya wis biyen. Iki anak kula sing paling ganteng dhewe ngene iki, Bu, ya. Anak kula panjen setunggal, Pak, ngapunten. Kula namung gadah yoga setunggal ngene iki tok. Tapi putune mun kalih. Iki kula sanjangi, kula sanjang ngeten. Anakku sitok lho, Le, putune wis akeh lho, Le. Sanggup ta enggak? Insyaallah sanggup. 3 tahun wis putune loro alhamdulillah. Dados niki burdah niki nyuwun sewu para hadirin insyaallah niki empun sanjang bae barang panjenenganipun napa kiye saleh Bakrutin wis nak yen ngono iso sak paket gofilin bengine burdah. Cik napa cik boten nanggung nyewone niki lho nyewone salon jare Pak Inggi Mang. Cik boten nanggung nyaluk apa salon di toto mulai sore mang begini nganggur wis gawe selawatan cik oleh barokah selawat nggih. Bapak-bapak ibu-ibu yang ngelihaken jamaah burdah pecinta-pecinta Rasulullah ingkang sami rawuh dalu niki muga-muga dipun paringi panjang umur tetep iman Islam ihsan anak putune soleh solehah rezeki lancar barokah ibadah istiqomah kapundhut sarana husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim
Shirotal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya amin. Kripik telo, kripik gedang. Ya apa? Kok lali aku? Kripik gedang. Eh kok lali ta? Kripik gedang, kripik telo. Kripik telo, kripik gedang. Ya untunge ana apa jenenge mang ahli dakwah. Ya dadi iso ngelingno. Kripik gedang, kripik telo. Titik edang padha rasa. Insyaallah yen mak badhe sambut apa sambung kali adik kula Muhammad Saiku sak doane pisan niki wae adik kula Yakut sampun maringi maidah senajan sekedhik kula nggih kedhik mawon mboten wonten kata-kata tapi terus terang dalu niki mboten kesusu Pak nggih. Nek teng sengon wingi kesusu, kesusu apa? Selak delok bal-balan. Saiki bal-balan mari wis buyar wis. Eh jago sampean sing menang. Jago kula kalah, wong kula jagokno Prancis kalah. Jagone anak kula sing menang, Argentina menang. Bu, isih eling Bu angsalane. Kasar-kasare brengos. Lho, lali maneh. Pak, kasar-kasare brengos. Ngelangeni, Bu. Jawab, Bu. Kasar-kasare brengos. Ngelangeni, kasar-kasare parut. Gay marut, kelopo, santen. Bumbung nek lapangan, nek masjid gak wani aku. Banyune kelopo. Riyaya kupat. Nah, jadi wong ngadi mulu ya jagadang dia seneng dah. Yesura baya namung semanten piator kaula menawi lepat nyuwun ngapura yupain ten kelalaten timba. Loro timbo iso kloloti lho timbone wong ya apa iki yupai ten tiang temboto yupai ten ketiban ondo aduh loro kabeh sing gak loroe masalah apa sing tak gewangsalan gak ana kene lho biasane kula kene yupai ten tuku kula kulone digawe wedang jahe sebab nek gak wedang jahe mesti akhire lali ya ngono lho. Yupai tentu kukulo eso-eso kondau tiwine lamun bapak ibu pengen petok kulo yang besok-besok teko mane. Hadirin wal hadirat mengatakan disambi guyon-guyon didik muka-muka nopo ikan kula terakan sekadi ini kawau datus ilmu si manfaat maslahah barokah fitini wa dunia wal akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih disampaikan. Mudah-mudahan apa yang sudah disampaikan bisa bermanfaat untuk kita semuanya. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun ya menika tabarukan ahli kubur dikhususkan kepada para pinisepuh sesepuh Desa Ngadimulyo ingkang langsung dipun aturaken kalian Gus Haji Ahmad Syaihu beserta penutup atau doa. Dumateng wakdal kaula sumanggaaken. Ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam syabdul qadir jilani wa ahli sunan wali songo wa ila hadrati abaina ummahatina wa ajdadina wa jaddina masyayikhina wa wasan ila ruhi mbah nolopati wa ila ruhi mbah sirajuddin wa ila ruhi mbah israil wa ila ruhi mbah bawo wa ila ruhi mbah saman wa ila ruhi mbah kartijo wa ila ruhi mbah Munais wa ila ruhi mbah Kiai Jailani wa ila ruhi mbah Kiai Kaprawi wa ila ruhi mbah Sareh Ahmad wa ila ruhi mbah Kiai Mahfud wa ila ruhi mbah Nyai Maslih wa ila ruhi mbah Haji Muhasana wa ila ruhi Kiai Haji Said Ridho wa ila ruhi Kiai Basori wa ila ruhi Ustaz Nuruda
fil kubri lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in shiraatal mustaqim. Shiraatal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa li qadaa hajjin tajidukum min hawajjid dunya wal akhirah. Lahumul fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل وسلم على أصحاب الأمين. اللهم يا قاضي الحاجة اقض جميع حاجاتنا وسهل أمورنا وأصل مقاصدنا وسلمنا من آفات الدنيا والآخرة. اللهم نسألك حسن الخاتمة ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتمة سعادة واجعلنا الذين سبقت لهم الحسنى والزيادة بجاه سيدنا محمد بن الشافع والي ووجه سيدنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.